qala radhiyallahu anhu la yakun talabuka tasabban ilal atami. Ini pas usul ya. La yakun aja sampai ono. Niki makom paling dhuwur iki. La yakun aja sampai ono apa talabuka oleh ndonga sira. Iku tasabban mbok anggap dadi sebab ilal atami maring den paringi minhu saking Allah. Fayakillah mengko dadi sithik apa fahmuka apa oleh memahami sira anhu saking Allah. Wah niki makom paling dhuwur. Kowe aja geman nek saiki kelar kaji terus mbok unsurno mergo ndongam kepengin kaji. Kowe saiki duwe-duwe gemari pa aja geman mbok unsurno nek kowe saiki gemari pa mergo tau njaluk Allah Subhanahu wa taala kok aja sampe. Mergo kowe nek unsurno krana ndonganem krana ibadah berarti Allah ngekeki kowe butuh sebab yaiku ndonganem. Padahal Allah maringi rezeki manusa tanpa napa sebab. Paham nggih? Tapi ini makam dua ya, nak taruh syariat jelas gak perlu begini, gak se-ekstrim ini. Kalau baleni malah contoh paling gampang ya, di tengah adat santri, mohon sing paling gampang adat santri. Karena ini yang kita ketahui. Zaman sampean wis latihan ngiai, terus terkenal di sandat wong. Kan sampean jali jajah kiai Hizib Nasor, buh Hizib Saifi, misalnya. Buah orang buah wocoh Hizib Nasor, jebule ke isi urib. Orang mati maksudnya. Kan kadang-kadang kita GR, alhamdulillah jauh mau coba Hizib Nasor aku ayam, santet ramanti. Pertanyaannya pangeran jemben, nak jenang ngimani berlebihan. Zaman ku ijek cilik rong mau coba Hizib Nasor, kok selamat? Jadi nak kue saiki ngunsur roh, aku iso mangan mergodungo, aku saiki dirisi mergodungo. Lah zaman ke cilik rong iso dungo, kok iso mangan? Faham ya? Artinya jenenge rezekine kok Allah ya kok Allah tanpa ana sebab sangka makhluk. Paham ya? Tanpa ana sebab sangka napa? Makhluk itu disebut la yakun talabuka sababan ilal atau minhu fayakin la fahmuka napa anhu. Misalnya kados kula misalnya. Cara lahir aku alim mergo sinau. Tapi kan iso dibantah pangeran. Lah kan gak sing sinau tapi ra alim. Mergo teke goblok Gusti. Lah goblok kok pinter sing gawe sapa? Paham? Jadi ruwet kan nak nerangno. Tapi nek semune kula pinter mergo kersane jenengan. Dadi Allah iso gawe pinter mulai cilik, Allah iso gawe pinter pas tuwa. Lha mergo wis tuwa dadi pinter bijak. Lah Nabi Yahya cek cilik pinter wa atainal hukma sofia. Manusia teori ini mesti keliru. Ora ana wong tambah tuwa tambah bijak pengalamane akeh. Lah tambah tuwa tambah pikun. Akeh to ora. Saiki wong sing kakehan pola wayah kadang mas mati malah kakehan pola. Ya akeh. Zaman nom ayo jare wah sahabate cek gede apa sik wong tuwa-tuwa lha sing dicekel-cekel polisi ra akeh pelecehan seksual mbah tua-tua 70 tahun bakul es pelecehan seksual ambek anak TK iku tuwa tanom berarti teori mak maksiat krana nom biru kan nyatane sing tuwa maksiat mulan kula nu kadang bingung dadi ulama bingung kula bingung carane nerangno manusa iku analis iku gampang goblok. Ketika anaknya Ahmad Dhani, anaknya Hatta Rajasa misalnya, kecelakaan nabrak uang. Gara-gara sugeng. Dikai mobil mewah, mulanya keluyuran terus nabrak uang. Ini saya sebut nama bukan karena ngerasani, gue terkenal teng TV. Jadi rana gunanya tak simpen ya rana gunanya, diterang ya rana gunanya, wong karuan neng TV. Untuk. Artinya orang terus mengunsurkan, berhubung sugeng di mobil, mulanya uraan terus nabrak. Ini kalau sering diomong itu yang ngerti, pas kundangan. Ini kok gara-gara sugeng, mulanya kedampalan. Ya cara melarat gak ngarah nabrak uang mereka menganggungnya hotel wah menganggung hotel si iso nabrak uang parahnya nak melarat banget radio hotel melaku malah iso nabrak tapi lucunya hal yang sama bisa dibalik yang cerita saya ini guru SD ketika tak balik lonte yang dalan-dalan wah gak ada duit mari ekonomi jadi ini lonte angel kan kecelakaan arogan dosa ya dianggap krono suke saiki nak wong LSM ngurus nolong tening dalan-dalan gara-gara faktor ekonomi berarti kan lucu kan pertama darah di suge sebab maksiat dan saiki lonte jadi lonte jadi sebabnya nopo marat sing kena tandel omongan om sing sebab marat tak sebab suge saiki ono politiko suge duwe wakil di babon patang pulau wong munsurno suge. Saya ini ada lontem larat berdina nampak tamu orang pulau benang cepat juga mereka kapok marah lah
Lucune analis ngene iki tetep aja ge wong pinter. Lah ulama berfungsi disipline amune Allah malah aja wis suwe nek kabeh Allah lara kan dadi ulama iku lara. Dadi ilmune paling dhuwur tapi paling degep wajar. Mulane kok tak wong bingung aku dadi ulama. Lah sepeda iku kok bingung. Lah kok ape pinter sok nganalisis kok kowe ora iso. Perkara imanku mbek Allah wis dhuwur. Kowe kelirah-kliru tetep degep pinter. Kau ngunsur roh kecelakaan krono suga ya pinter. Kok ngunsur roh lontek mergo melarat ya sawangane pinter. Jadi solusinya adalah mengembangkan ekonomi kerakyatan. Sehingga begini-begini. Dari ulama ya. Entah ada yang ngembang. Catatannya melarat tetap melarat. Ya remas ya. Lah tapi misalnya ada gerakan ngono kok gue nentang gak jagep anti sosial. Jagep anti apa? Tapi itu ulama kok melu gerakan pengentasan kemiskinan ya goblok. Gue kok nentang kodok. Kodok. Mana ulama mesti disalahpahami gerakan-gerakan macam ni. Heran tak sama ulama. Ada gerakan gini kok diam saja, diam diam. Wong bingung, wong kebingung. Lah ulama ni ke betau jadi ulama, ke betau jadi nabo ulama. Kau sentek ulama, kau sentek nak kau nosing. Jadi lengi-lengi. Ojo geman peparinge Allah. Kau buat unsur nomor kau kau tahu dulu. Ya dulu kebutuhan kita mergo kawulon. Semendening Allah Subhanahu wa taala. Tapi engko nak wis kasil untuk nikmat ya yakin iku murni rahmate Allah Subhanahu wa taala. Dadi ya tetep donga, tapi nak wae kasil kowe nganggep tetep sangka jembare rahmate Allah Subhanahu wa taala. Dadi layakun talabuka sababan ilal ata'i minhu. Utawa tasabban ilal ata'i minhu. Nggih mergo kena dibantah terus ngoten nggih. Kena napa? Saler wis tuwa di rezeki dibantah mergo aku donga. Lah zaman cilik urung iso donga kok wis direzeki. Mergo dirumat wong tuane. Misale kowe jamu dirumat wong tuane. Lah saiki zaman kowe janin, wong tuamu oleh ngrumat piye? Ya iku wis direzeki. Mergo wong tuane mangan. Lah iki pertanyaane TKI ora tau donga kok direzeki. Misale dhuwemu akeh mergo duka, lah sino ora tau duka. Ayo, mboten jawab mawon. Nah aku yang bisa kira semua akeh mergo jari mergo duha. Lah Cina tau duha tau. Duit akeh di. Berarti duha berada duha mandi di. Mandi rada duha kan? Malah ni duha ya duha wae. Apa duha duha wae. Langkau nak rezeki mu akeh. Alhamdulillah di rezeki akeh. Yo nak perkara duha. Yes, pokoknya pangeran Nabi anak uti kayak ibar tu. Nah soal duha, lung sujud pangeran kok salah. Lung sujud kok salah. Sujud tu bakal nopo salah. Iku miki makom hikam dadi layakun tola buka tasabuban ila apa min fayaqillah fahmuka napa anhu